kula tak nerangno secara ilmiah. Terus ulama niku saalim-alime iku mesti duwe niat takbih ngelek-ngelek barang ya terus tenanan. Nak muji barang ya tenanan. Nah Sufyan Ats-Tsauri termasuk tipikal ulama sing nak ngenyek dunya entek ngamek. Ini wis pancen jenise ngoten, jenise tiyang ngoten. Tapi memang itu jahat wong rapati ngungseng dunya. Tapi secara ilmiah itu ada problem. Problemnya adalah faktanya kowe sangu akhirat mau ndak mau harus lewat dunia. Kowe iso nyumbang masjid ya nak di duit, nyumbang fakir miskin yatim ya nak di duit. Sehingga dawuh-dawuh yang mengkritik dunia itu butuh sarah, termasuk oleh Syekh Nawawi Banten atau oleh ulama pensarah. Supaya seimbang, mati seimbang itu ketika dunia dikritik itu dunia yang apa? Ketika akhirat dikritik itu akhirat yang apa? Akhirat lah itu kadang dikritik oleh ulama. Kalau wong istighfar terus saking wedine mati suul khotimah. Kuwi cara kula dadi gurune ya tak PHK tenan. Wamuk tenan. Karena istighfar itu tidak solusi. Piye-piye dunia butuh pengajaran, paham ya, butuh sedekah. Terus kowe kepen husnul khotimah mau istighfar tok sanate ning ndi? Ra enak medhit istighfar, kiai alim ra mulang istighfar, can nom-nom ra tau ngurusi masjid cukup apa? Istighfar, mboke lara dibaro cukup istighfar, bojone kelaparan cukup istighfar. Wah mesti tak buaya yang di santri. Artinya makanya sampai Imam Ghazali ngendikan kowe nak maca ayat Quran ketika nerangno ayat-ayat pangeran kowe eling akhirat, kuwi ora bakal dadi wali. Karena kamu akan sangat egois, napa? Akan sangat egois. Dan kula yo ora seneng ana wong ameno nangis akhirat yo ora seneng. Akhirat sing ndi sih maksudnya? Akhirat ketakutan apa akhirat golek ridane Allah? Nek golek ridane Allah ya nak maca tasbih sing fase. Misalnya Allah cerita ning dadi piyambak. Nggih, misalnya Allah cerita ning dadi piyambak, misalnya afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Kowe kok ora mikir mani sing dadi wong iku sing gawe aku apa kowe? Sperma sak sel-sele sing gawe aku apa kowe? Terus kowe nuangin hak eling neraka. Pangeran yo ora seneng. Kowe tak terangno ilmu kok malah nangisi neraka. Kowe kriminal itu. Akhirnya apa? Orang tidak mengenali Allah haqqa ma'rifati. Orang enggak kenal Allah, kapasitas Allah kaya apa. Mau mergo terobsesi akhirat. Mengenai jari Imam Ghazali termasuk pintere setan, wong nak sholat maca Quran dilingno akhirat, akhirnya lupa ayat sing dibaca. Padahal ayat sing dibaca itu muji-muji Allah. Kowe ora peduli. Maca alhamdulillah rabbil alamin. Mestine kan ki bangga bahwa segala puji milik Allah dan Allah itu Tuhan semesta alam. Ora ono zat sekuat Allah, ndak ada selain Allah kecuali dalam kendali Allah. Enggak ada sesuatu yang di atas Allah. Mestine hatimu kan ngono, malah ora. Gusti pokoke sementing swarga zat rabbil alamin ora dimaknani Rahman Rahim. Wah, kurang ajar tenan yakin tak jamin. Nah, seperti itu enggak boleh. Artinya kita mulane tidak orang baik, orang yang demi akhirat ninggal dunia demi akhirat. Semuanya harus terkontrol. Urip iku kabeh li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi kabeh penjelasan ilmiah agar kamu berkesimpulan, saya ulang lagi, semua kejadian di alam raya ini agar kamu berkesimpulan li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuwasa wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma, dan Allah itu luar biasa pengetahuannya. Tapi mbek kowe mbok simpelno ya mau. Mana wong sing sholat nangis ning akhirat itu cara dadi wali ya amatir. Muga-muga ya malah ora. Karena tadi apa ya, haknya Allah itu ndak ada. Dia hanya nangisi dirinya nang mlebu swarga. Gak ono komitmene blas sampai pangeran. Itu ndak boleh seperti itu. Meskipun ya saleh dibanding wong ning dalan-dalan ya saleh, tapi aja nyaingi saleh wong alim-alim. Ora kelas. Karena tadi itu masyhur itu di kitab Tadabburil Quran itu ulama-ulama ngendikan ojo geman kowe demi eling akhirat meninggalkan ayat yang sedang kamu baca, sementara ayat itu fiha mahamid wa fiha tasabih wa fiha takbirat, sementara ayat itu ada pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya Allah memaklumatkan dirinya ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Apa wae sing mbok miliki mesti ilang. Sing ora bakal ilang ku sifate Allah atau apa-apa yang ada pada Allah. Misalnya Allah di sifat qadir, berarti selawase Allah gitu apa? Qadir. Allah di sifat alim, selawase Allah ya alim.
sekali sesuatu itu indallah misalnya ikhlas ya akan abadi. Ya aku ora mbok pikir, aku kabeh ayat itu kesimpulannya sementing kula mlebu swarga Gusti. Ya calon malaikat Jibril ya tersinggung. Mosok 30 juz artinya sepenting kula mlebu swarga. Ya kelakuan-kelakuan itu marah ini. Jadi ya proporsional saja bakas akhirat ya terus kita minta supaya husnul khotimah. Engko nyifati Allah kowe njaluk supaya wong sing ma'rifatullah haqqa ma'rifati. Aja sampai kita mlebu ayat wa ma qadaru wa haqqa qadri. Kita tidak bisa menghormati Allah sesuai kapasitasnya Allah. Iku aja sampai. Mana kula niku rapati seneng bakas akhirat teman-teman niku rapati seneng. Perkarane kuwatir nyifati ku Allah gak pati fasik. Dunia melarat suwi yo repot. Wis lara kabeh lah nang dunia. Dadi paham ya dadi kudu ka Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i niku cita-citane jare. Umpama Gusti kula mlebu neraka niku pikiran kula nu namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kula gadah siiran Imam Syafi'i, kata kula gadah Diwanul Imam Syafi'i. Oh nu nak muji pangeran masyaallah tenan. Kula gadah napa Diwanul Imam napa Asy-Syafi'i. Kalau tiap badhe dilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten, fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Jadi setelah muji-muji Allah setelah muji-muji Allah itu laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul alai wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa Engkau itu zat yang pemberi nikmat dan Engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, taqallabtu badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nabi turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasus semua. Imam Syafi'i nabi turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Jadi takollab tuh. Kok cara wong Jawa glebakan, nabi turu glebakan. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ngendikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula glebakan ra iso turu Gusti mergo eling jenengan nu bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Ora kaya kowe turu rokokan. Rokokan terus ora ndok ngantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak subhanallah, waduh. Innalillah tenan kok ana wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali diapan. Tapi kalau wis muga-muga sepuro pangeran. Ora sepuro ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syair gini, ketika muji terus fa in tantakim minni falastu bi ayyin wa in takhalat nafsi bi jurmin jahannam. Niku kula maca nganti hari. Fa in tantakim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantakim dari kata niqmah iku maknane siksa. Falastu bi ayyin, kula boten ngarah putus asa be rahmatin jenengan. Wa in takhalat nafsi bi jurmin jahannam, meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmatin jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roy wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Mulai fikih ke ya ora paham bodoh. Di Imam Syafi'i sampe fa in tantakim minni falastu bi ayyin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong apik iso apa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara ajama. Wong apik ku apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang, nak muji pangeran kok fasih, wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, itu biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji. Ngene bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh bangunnya ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih, orang yang sangat cakap ketika muji pangeran.
Wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Tidak bakas barang liya iku ajama iku rapati iso. Jadi itu lah kita ini punya imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya enggak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nanti anak kula, bojo kula ini ada 1-2 sing tak kon ngapal sairan Imam Syafi'i mergi napa nggih tabarruk. Ora koyo kowe, ana sapa mazhab Syafi'i jebule kedonyan mazhab sing ndi? Mazhab napa? Mazhab sing ndi mun-mune anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i sange senenge pangeran ngoten. Lakot mananta ala qalbi. Jadi lakot mananta teman-teman paring panjenengan ala qalbi ing atase ati ingsun. Bi ma'rifatin kelawan siji pengertian. Bi annaka ngene iku sak temene panjenengan iku dzul ala iku pangeran sing duweni pira-pira kenek matan wal qudsi lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa engkau adalah Tuhan sing dzul ala yang banyak memberi nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate, makrifat nak Allah iku dzul ala. Jadi lakot mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa dzul ala. Dadi nek kowe kan gak syukur be Allah dzul ala mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Mas Syafi'i gak dekne syukure be Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu lil ma'rifat, ma'rifatu wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Ya iku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya wallahu alam. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Jika mau misalnya dunia dikritik ente-entean ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kue nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kue ngeritik dunia nemen-nemen masjid dibangun baik duit, madrasah baik duit. Makanya Imam Sufyan As-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama sareh-sarehnya. Ya yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, nikmatil matiyatu ad-dunya, kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik tuballighkum al-akhirah, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti abe ibu, mumpung jek urip tak ngitmai santri. Nah, itu namanya dunia yang dipakai alat irtikhal. Kalau dipakai alat seperti ini, ni'mal matiyatu ad-dunya fartakhiluha tuballighkum al-akhirah. Imam Sayyidina Ali ngendikan ad-dunya darusidkan liman saddaqaha. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi seperti misalnya dunyane para wali kok Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Sauri-uripe ning dunya ndak apa para wali iku, memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarane hukum-hukumnya Allah. Berarti dunia bagi orang-orang baik apa? Darusidkin apa? Darusidkin. Tapi bagi wong sing tukang bodoni sauri-uripe bodoni, kok bodoni iki ditutup bodoni menawa kowe ya daru kisbin apa? Jadi intinya dunia karek sing ngelola napa karek sing ngelola. Itu namanya sarah. Sarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Nah, gunane sarah itu apa? Menyeimbangkan lagi napa? Menyeimbangkan lagi proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau ndak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo dikritik. Misalnya inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Bojomu musuhmu, bojomu anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal rawani, apa-apa rawani. Nah itu pas sisi itu ya harus dikritik, disebut aduwwal lakum. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji pangeran. Allah nak darani bojoku swarga. Iku ning gone ayat wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'izni. Iku jelas darani bojoku swarga kan wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau ajabatkum sak teruse to. Ulaika yad'una ilan nar. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo. Misalnya orang Islam kok rabi wong kafir jare pangeran dawuh ulaika yad'una ilan nar. Kowe kok rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak moro neraka. Terus Allah dawuh wa yad'u
ilal jannah. Tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah kawin mbek wong wedok mukminah iku wong istilahno ilal jannah. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngendarani ya aduan. Lah kowe karo bojomu ya ngono, kadang ya aduan iblis, kadang ya koyo wali tenan. Wes adekke ngamuk apa ya tak rungono. Aku mumpung lagi wusul. Usul mbahmu. Tapi intinya pokoknya ngaji kuncene sitok. Cek dawe Allah, cek Rasul, cek ulama. Nak ana dzamud dunya, ngenyek dunya ya dunya sing perlu dinyek. Yaiku dunya sing mbok ngurusi syahwat apa dunya sing mbok ngurusi syahwat nafsu. Nak ana dunya dipuji, ya dunya sing yutubal li hukum al akhirah sing iso nyampekno kowe. Ya kok kiai lah kadang santri kok gak nalar. Dalam banyak hal santri ku gak nalar. Misalnya nak dikongkon kadang ra paham nang jenenge bocah. Dia kadang dipuji-puji. Zaman akhir api-api wong iku santri. Lah itu kan proporsional. Semua kalimat itu pasti apa? Proporsional. Misalnya ana wong muji hafid. Wong hafid itu apik ngene-ngene. Mergo sing jaga hafalane Quran iku hafid. Kadang ulama yang ngeritik, apa artinya hafid agak paham. Banyak kadang kenemen ora tau ngaji, ngopal ngapal tok. Lah kayak seperti itu kan ada apa? Proporsinya, ada apa? Ada proporsinya. Ya sudah seperti itu tugasnya syareh. Napa tugasnya syareh. Makanya ketika Sufyan Ats-Tsauri ngenyek dunyo, ambek Senawawi dibenerno. Ngene lho, sajane ora perlu dinyek kabeh. Nak posisine ngene. Lha iku jenenge syarah, napa? Jenenge napa? Syarah kados wau inna min azwajikum wa auladikum aduwal lakum. Istri bisa dikatakan musuh ya kalau menghalangi dari kebaikan. Karena penghalang kebaikan berarti posisimu musuh. Ya sudah hanya dalam konteks itu. Tapi saat bojomu bocah jamaah gelem, ngurmat anak gelem, bocah hormat tamu santri gelem. Lah ini kategori ini wa yatu ilal jannati wal maghfirati bi'idni. Ya sama Nabi nak ngritik wong wedok entek ngamet. Tapi ini sekali muji yo dunya iku mata wa khairu mata iha al mar'atus sholihah. Ya sudah seperti itu. Semuanya itu ada konteksnya, semuanya ada mawadenya. Ya gue awakmu dhewe ngono kadang ngilo puji-puji dhewe wong kok gantenge ngene. Wong kok wali ngene, wong melarat kok iso syukur wali tenan. Bareng rokok ra duwe ngenes. Wah. Ra sida wali. Wong ora duwe barang makruh kok ngenes. Akhirnya was gak wali blas. Tapi kadang-kadang ya syukur terus wali tenan. Wong kere kok iso syukur. Tapi bareng mau ora dirokok kok ngenes. Wah gak wali blas. Wong kelangan bolu seton kok. Kok ngenes. Bolu seton. Jadi wong sing ngaramno rokok nak darani rokok iku bolu seton. Uyoe seton wong yoe kapan ora ero. Lan jare sing halal rokok sono-ono iku hadis maudhu. Ana setan kok nguyuh bareng. Seru repot kiai-kiai. Engko dua kelompok besar. Sing halal rokok ya kiai top. Mbah Makhrus Ali ku ya rokokan kabeh ya wong alim-alim top ya akeh sing rokokan. Wong alim-alim top wali kelapan atas sing ora seneng rokok ya akeh. Ki milih ndi? Aku celing di sego ono wali terkenal men rokokan. Walhasil kiai sing wali sing ra rokok iku ngenyek. Mun-mun eling pangeran kok ngebal ngebuli pangeran. Nak wong eling pangeran kan yakin pangeran iku istilahno ning ngarepe. Aku ra muni ning ngarepe istilahno ning ngarepe. Kaya wong nak salat ora oleh ngidu ning ngarep. Dawe Nabi fa inna wa qibala wajhi idza shollam. Ka Allah ning ngarep ketika wong saiki mbok kebal kebuli. Singkat cerita wali sing rokok iku krungu. Jawabe nak Allah laisa bimakanin, Allah ora duwe tempat. Dadi ora kena kebulane rokokku. Wali kok bantah-bantah. Ya melati Allah laisa bimakan utawa ono. Ya tau yang jelas itu rokok lah iso dipuji dalam konteks iso dipuji. Ya mau ono wong iku rokok terus dikandani ku nek rokok terus mati. Kok rokok itu membunuh. Tapi wong iki rokok wis dadi. Ketok ya aku nek rokok malah mati. Mergo wis mendarah. Mendaging wae. Mati loro diinfus iku bareng bojone metu. Bolak-balik bojoku penting. Iku bojone nunggone rawani meneh tenan. Bareng bojone metu infusan. Ngongkon santri pertama. Terus mentok. Lah nek sing jenis iki kan
Lan kula kenangan kula terbaik di dunia tahu diparani ki tuwa wis meh mati lah. Wis jelas wis meh mati tuwa. Mbok saiki bojo urip ora ya ora jelas ngomong wis tuwa. Wong ora pati kiai kula ya ora pati kenal. Mau takok ngene tok, pas MUI ngaramno rokok dhisik. Gus MUI ngaram